Lah iki Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan nang Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho, kowe ora edan lho. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ana ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas tobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis makan dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Nggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tak ombak ya cah gleleng. Gaweane bojo. Ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati nggih Bang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngono rek pasurunan Kyai Prabu Duryudana ora bakal ilas lawas sing ayo kowe bali yo. Ora bali aku metu karo kowe. Sik to Mas. Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem po? Ana Baladewa kok. Bocah. Cici pitu. Mutar. Nah, muni cici pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso nguncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lepah kowe. Aduh, mati aku. Waduh mati aku iki dayane kowe. Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora diotot bebayu, ora diotot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Kowe mapan ono ing kene kira-kira wis pirang dina? Setengah sasi. Tobat. Nalika kowe teko sepisanan biyen kowe matur karo aku yen teko pengin melu resik Taman Negara Ngastina. Tak menehi wektu sedina, 2 dina, 3 dina lah kok ora rampung-rampung. Anggere nyapu tok sebar meneh. Nyapu tok sebar meneh karepmu piye? Ben suwe. Ben suwe piye? Ben suwe mapan teng Negara Ngastina. Sebabe apa? Kula seneng teng mriki. Mboten ngliwet. Mboten nyambut gawe napa-napa ming nuwun sewu, malah rumangsa kula niku kula diistimewake teng mriki. Dahar nggih sareng Gusti Banawati. Pun pripun? Nuwun sewu. Tilem kemawon sampeyan dadak njaluk dicritani. Sampeyan teng amben kula gelar kloso teng ngisor. Pun bayangke kula nek bengi kaya arep pindah dhuwur. Tobat. Ngono ya? Nggih. Nek mboten ngoten pripun? Ajeng kula tinggal sampeyan ora gelem. Bareng tekan ngumbahi pun. Sampeyan nek mboten kula sik nguceke ya jarene ora resik. Kula niku kaya ajeng bali niku rasane kaya digondheli ning tidak secara langsung. Sampeyan maringi gawean kula akeh banget niku janjane sakjane kula takoni jujur mawon. Jujur nggih? Iya. Semalam, aduh. Sak suwene niki sampeyan maringi gawean kalih kula niku janjane napa? Kula tak takon. Asline lho. Kula ora entuk bali to. Ora. Nek
Panjenengan ngendika, heeh, nek ora nggih, empun kula tak ngukuti sandangan kula tak wangsul. Kula ya tak nyingkirke angen-angen kula sing janjane kaya ngambara ngawiyat. Mengangen-angene sak batur kaya kula iki kok duwe pengangen-angen gayuh lintang nang langit niku ora mustahil ora bakal kelakon. Ewadene nek Gusti marengake niku rejeki kula. Tobat, kowe duwe angen-angen apa? Coba yen kowe gelem matur angen-angenmu apa, mengko tak padhake karo angen-angenku. Asik. Nek ming sak kula niku ya ibarate cebol gayuh wulan wutong-itung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kowe nalika semono tau crita karo aku. Sing jeneng kang gumlaroning jagat ki ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Waton kuwi dadi keparenging sing gawe bumi utawa sing gawe jagat. Nggih. Ora ana sing ora bakal iso dilakoni. Selagine wong loro saudon telu saurupan wae kadhangkala yen duwe niat dadi ratu, Gusti ngijabahi iso dadi ratu. Kowe duwe pepinginan ya asrahno karo sing gawe urip. Yen sing gawe urip ngijabahi bakal kelakon. Pancen nggih bener ngoten. Kula niku teng mriki niku rasane kaya duwe nganu Kaya duwe apa? Sampeyan niku nek nglirik kula niku kaya ora sebaene. Niki mung perasaan kula lho. Mung perasaan kula. Nek klentu nggih mangendika klentu. Merga napa? Wong wedok niku nek nyawang, niku mung nyawang biasa karo ana tanda-tanda perasaan love. Niku benten. Love ki apa? Love niku bal dumbulke niku. Kuwi love. Nggih, anu jantung. Tresna. Tobat. Lah kok dadi kowe ngarani aku kaya ngono kuwi? Dasarmu apa? Lah sampeyan nek ndelokke kula niku nyuri-nyuri. Nyolong-nyolong gitu. Kula tahu pas nguceki sandangan sampean pas umbah-umbah, sampean lenggah teng kursi, sampean nglirik kula. Kula bingung ngerti nek dilirik. Tak kira nek kathok jero kula ketoke. Mergo kula jengkang-jengking. Terus kula benake. Ning bareng tak sawang niku mboten nglirik kathok kula, ning nglirik saka pasundulan ngantos jejempol sikil. Bagong, dawuh. tak kandhani ya, ning aja kowe gegeden rumangsa, mbok menawa mring rasaku wae. Nggih. Saksuwene kowe ning taman iki lho kok uripku luwih seneng, luwih tentrem, luwih ayem. Aku luwih bungah. Pendak-pendak tangi saka nendra, aku wis iso ngguyu nyawang kowe. Kowe iki tangi turu mesti dadak jogetan kudung ciduk barang. Dek emben kudung sawet to. Kurang ajar bareng tak sawang nggon aku to. Kula niku nek seneng gawe kabagyaning bendara niku kula seneng. Dadi nek iso niku juragan niku aja nganti susah. Niku kewajiban kula kudu iso membahagiakan juragan. Sampeyan seneng ta kula ngenten nika? Seneng batu-batu, Pak. Esuk-esuk wis nyetel jatilan karo jingklak-jingklak. Aku arep unjuk wae nganti ora sida mergo ngguyu kemekelen jebul tinemune tresna kuwi ora saka rupa ya Bagong. Saka watak. Kowe duwe watak seneng lipur marang liyan kuwi dadi rasa tresnane Banowati. Wit. Mak sekedap. Sekedap niki perlu dijelaske niki. Tresna antaraning juragan ro batur apa tresna antaraning sampeyan iku piyai luhur karo kawula apa tresnane ati lan ati tegesan anu tegesipun tresnane antaraning ati panjenengan tresnane kula apa anane Batu-batu, Pak. Nomor 3. non Nomor 3. mbok sing cethak ngedeg-degi senengane. Tresna sing nomor 3. Tenane. Nganti klerak-kleru lek ngomong edian iki arep nemoni lelakon apa ya aku. Waduh.
Tenane. Iya, Bagong tenan. Yakin? Iya tenan. Wis pirang-pirang dina iki tak olah-alik jane aku ya ora percaya. Ning atase Banowati kok tresna karo Bagong ki dasare apa? Ning jebul tresna kuwi ora iso ditolak, tresna kuwi ora iso disingkirke. Tresna kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Kinodrat Banowati tresna karo Bagong. Wis aku wis bloko. Pak, isin aku. Aku saiki kowe pikirane kaya ngono, berarti omonganmu mau sore mau ora lahir batin. Tobat, kula menika lahir batos. Ana lahir batin, nek wis pancen diniati ngene iki, bebasan rawe-rawe tak rantas malang-malang diputung wong loro. Aku mau wis kandha to, aku lara, kowe ngrasake lara. Aku mati, kowe golek dalaning pati. Semono uga, kowe lara, aku ya ngrasake lara. Kira-kira nek kowe tekan ning pati, pangestumu tak jaluk, aku tak golek rondo. Tobat, kok sak penake dhewe le omong. Mulai kula pecah panjenengan ya kudu pecah. Kudu, pokoke mati kabeh. Wis ngono wae ora dadak piye-piye. Sapa sing arep mepalangi? Menawi ingkang rawuh wonten ing taman menika Sinuwun Prabu Duryudana, malah kepasang Yogya katujuhe ngoni. Inu putrane Pak Subakestawa. Ki ana ide no, ki ana ide. Tobat, iki men kari bodong tok sing ngerti. Heeh. Kepasang Yogya katujuhe ngeno, nek Prabu Duryudana tekan kene, rawuh mrene tak tembung sing apik-apik. Sinuwun Ngastina, gandeng Dewi Banowati sampun boten tresna kaliyan panjenengan, mila samangke sampun tresna kaliyan Bagong. Panjenengan kula aturi misahaken katresnanipun Dewi Banowati, Dewi Banowati, Banowati kok Banobati. Ana ngkokean batine iki ngene iki. Dewi Banowati badhe kula wengku minangka garwa. Menawi Sinuwun Prabu Duryudana duka, apa dianggep aku wedi karo Nalendra Ngastina? Tresna kuwi abot. Abote kaya wong nyangga bumi. Mula tresna kuwi adang kala iso ditohi pati. Iki tak ketokke jiwa lanangku karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana tekan kene tak tembung apik-apik ora entuk, tak jak glut. Tobat. Kuwi tenan apa piye? Ya mbuh mengko. Tobat, lah kok ora maton ngono lho. Wis pokoke dilakoni sik to. Ora apa-apa lah. Mau ngantuke. Bola-bali kok ngantuk-ngantuk wis teturon saiki ya ngantuk meneh. Tobat, ya sak penake dhewe lho. Kok mung arep ngontak ngantuk terus. Amu mau konangan Duryudana. Tutuk-tutuke wae. Tobat, sak penake dhewe ora. Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu, kula ngabdipun Gegawan Durna ingkang sowan mriki. Kok korenipun dipun tutut menika wonten menapa? Nuwun. Assalamualaikum. Dewi Banowati, Dek Pate. Pripun? Oh, napa bener ature mban. Taman Sari wonten Duratmaka. Lah kok menika korenipun dipun tutup kenceng banget gek niki enten sandal selawo. Sewalo. Kok enten di kater ditulisi BG. Niki gek Gunawan niki. Ketoke sandale mboten kok nderbebeh sementen gedene. Sandal kok ora ukuran sikil menungso. Niki lho kula jajal welobok ngoten kok. Niki menungsane sikile gedene raja majaman niki. Dewi Banowati. Kula aturi buka korenipun Dewi Banowati kula ingkang abdipun Begawan Durna ingkang sowan. Gusti Ayu, Gusti Ratu kula ingkang sowan. Tobat. Pripun menika Kamas? Bukake. Panjenengan dos pundi? Aku tak ndelik sawetara wektu. Nek kowe ditakoni apa ana wong lanang sing mlebu kene, terserah kowe. Nek kowe arep ngaku, tak akonane, nek kowe ora ngaku, wis pokoke engko dilakoni iki ngibarate kaya dene wong nyemplung kali wis tekan tengah. Ayo golek watu padha ndodok bebarengan.
maju ya terus mundur ya terus panjenengan gawonten wingking rumiyin kula tak manggi Begawan Durna. Heeh. Omong nek ora ana sapa-sapa ya ewadene wis ana bukti-bukti aku kok tak metu. Sebab iki sandalku wis konangan. Tobat kaya sandal iki pinganane ora dijupuk-jupuk wis diaturi jupuk ya ora dijupuk-jupuk. Regete penitenan isin aku. Sandal jepit kok penitenan wis aku tak ndelek sik ya Yayi. Inggih Kang Mas ngatos. Aku tak ndelek sik. Nyemelangi iki nek nganti konangan ndak. Sayang sik ya. Monggo. Kaya dirambati bekicot. Cangkem kok klenyite aja Mas. Tobat. Dewi Banowati, kula aturi mbukak koronipun Gusti Ayu. Turnena panalangir wajaring ratri linenggak jangganira kapisananing prang brata yuda mustaka kabuncang mungkuing wana nuwun sewu Bapak Bandurna. Inggih kula ingkang sowan. Karajan rawuhipun wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Inggih wilujeng Gusti Ayu wilujeng. Menapa to sababipun direjeng andika rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina? Monggo mboten sareng kaliyan Kakang Prabu Duryudana. Menika wau ngaten nggih Gusti Ayu. Salebetipun kedaton menika dedrek krana pangraosipun ingkang raka panjenenganipun Gusti Ayu menika sajak beneh kalenadat ingkang sampun lagak lage-lageanipun menika benten kalian ingkang sampun kelampah mila ndadosaken sungkawa penggalipun anak Prabu Duryudana tumunten dipun rembag dereng ngantos purna anggenipun sami rembag wonten pelajaripun nemban anggenipun atur pelaporan dhateng Prabu Duryudana bilih salebeting taman menika wonten satunggiling priya ing mapan wonten panjenenganipun Dewi Banowati nggih Gusti Ayu. Prameswari Dewi Banowati. Kula nuwun sewu Gusti Ayu menapa leres aturipun nemban menika kala wau. Tobat banget Lingayawara. Embanipun wonten pundi samenika? Ing atase kula menika Prameswari lho. Kula menika garwanipun Sri Prabu Duryudana. Dianggep kula niku wong loro saudon terus saurupan. Dianggep kula niku wong wadon sing lobok kembene kendho tapi ngono apa piye ora ana menungsa ning Taman Sari lho kok atur pelaporan ning Taman Sari ana menungsa wong lanang meneh tobat kaya ora kajen rasane nuwun sewu sampun duka menika namung pelaporanipun nemban namung aturipun ban upami mboten iki mboten dados menapa wong jar nyatanipun kula menika namung dipun dawuh supados niti priksa kawontenanipun Taman Negari Ngastina. Kakang Durna pripun Dewate? Niki kok enten tegesan teng mriki pirang-pirang. Pundi? Niki teng mburi kula. Merke napa? Werna-werna. Berarti apa-apa kalu niku. Rokok apa-apa doyan ketara. Filter napa kertek? Napa? Kertek. Kretek. Wonten filter, wonten kretek, wonten lintingan. Wah, jan jokoh tenan. Cangkem apa jogangan? Apa-apa kok iya niki nek iso dadi bukti niki ta coba niki akeh banget teng mriki niki malah sajake niki wau mbok menawa bar dinggo jagongan Kakang Premban kagat risang kapirang urin angkul kinempet kempit
aja sangreknaning bawana. Oh, kula nuwun sewu Gusti Ayu. Wiwit nalika dinten menapa panjenengan menika ses? Tobat. Ingkang ses sinten kula menika mboten ses lho. Lha menika wonten taman, jer taman menika papanipun papan lenggahipun Gusti Ayu Dewi Banowati. Menawi wonten tirahan ses menika ateges menika nembe kemawon wonten piyai Kangkong ingkang lenggan. Mila menawi paduka Gusti Ayu mboten waloka dhateng Begawan Durna. Menapa paripaksa kula ngopyak lebeting Taman Sari Negari Ngastina menika. Gembal manyar-manyar duk neng jungkul wana dadi alas-alasati wana. Dek mate pripun? Mangsawang to. Tak kira nek bulus. Lah kok jebul sing metungel saka lebeting Patenggan. Lho, menika mboten pangling. Lah keparat pancen manusa ra tatanan. Nune nggih Penemban Durna. Kula pun Bagong. Lho, Bagong kok nang kene? Nggih pun setengah sasi. Lho. Weh, nek ngono sing ngudut apa-apa kalu. Bagong kuwi. Tobat, Mas. Meniki ya dimeneki asbak ora dibuang sak penake dhewe. Wong sing nyapu ya aku. Ora wong sing ngresiki ya aku to. Inggih, nek ya dicecek ning nggon asbak kok dibuang sak nggon-nggon barber. Marai konangan lho coba. Oh, lho, Bagong kowe iki ngapa? Nang kene kowe iki ngapa? Ngenyon ngapunten arang ya. Kula menika niatipun kepengin resik taman kadilengleng Taman Sari Negari Ngastina. Ning kula niku mboten entuk wangsul kali Dewi Banowati. Lho. Ing atase kowe men drajating ponokan kok ora entuk bali iki sebabe apa? Mboten ngerti, mang takon kali sing kawogan. Ning sadurunge sampean takon ampun kaget lho. Ampun kaget. Mengke sampean kaget mergo perkara niki ora perkara sepele. Perkara sing gedhe ning nyatane pun diantepi. Nuwun sewu Gusti Ayu kok bakal mboten pikantuk kondur menika wangsul dhateng wismanipun menika sebabipun napa? Tobat. Kula nuwun sewu Penemban. Kula sampun kebanjur tresna yang Bagong. Ora krungu mesti. Ketara ora kaget. Terus pundi kersanipun? Kula kok mboten matosa mireng radi sorang ngene paring pangandikan. Tobat. Kula menika sampun kebacut tresna kalian Bagong. Lho, lah ngandel ora. Piye Kakang Durna? Sampeyan mboten krungu? Mboten. Gusti Ayu Dewi Banowati kok ngendikake nek tresna karo Bagong. Iyeng, ya Bagong mesti meguru. Kowe mesti nggawa dukun kowe ya. Kowe mengkong kaya ngono kok nganti ditresnani dening Sin Gusti Ayu Banowati iki mesti kowe nggawa guna-guna. Kowe menungso ora tata Bagong. Nyun ngapunten wis dadi tekad sebaya mukti sebaya mati. Panjenengan menika garwanipun anak Prabu Duryudana. Tobat. Kula ngertos menawi kula menika garwanipun Sinum Prabu Ngastina. Ning digampang-gampangno nek ora tresna piye coba? Apa tresna kok dipaksa? Wong bebrayan dadi siji. Nek ora tresna salah siji ya wis. Monggo nyatanipun sasampunipun Bagong mapan wonten ing papan mriki menika kula nuwun sewu kula tresna kaliyan Bagong. Maaf ya, Dur. Gus. Ayo nuwun sewu Kanang arep ala dikaya ngapa ki nek wong kewahyon. Lho, putri cantik jelita kaya ngene wae kemintil-kintil karo Bagong. Ngono. Apa? Kemintil-kintil. Maksude apa ya jenenge kuwi? Templek karo aku lah. Nek carane Dara iki templek. Mula wis ora usah dadak piye-piye. Sampeyan saiki bali. Nek perlu Sinum Prabu Duryudana mangaturi priksa. Nek teng mriki pun wonten maling sing iso ngewat marang Dewi Banowati, sing bakal mulyake Dewi Banowati. Ora lole-lole. Iki serius. Lho, nek kowe dadi maling ana negara Astina, aku wajib nyekel karo kowe. Aku wajib bondo tanganmu ngrincung sing mleboke pakunjaran. Yen perlu kowe nampa pasiksan, mergo kowe wani ngewat marang Putri Nalendra, garwane Nalendra Ngastina. Bagong kowe dibondo bakal dihukum picis ana ing alun-alun negara Ngastina. Kamas,
Tobat mbok ya jumeneng wani ngono lho. Ngayomi karo Piyai Putri kok ming begogok kaya ngono kuwi lho. Kasatriyane nendi? Kewane nendi coba? Mbok ya jumeneng wani. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Lah ngono lho. Netra kocak mondar andir. Lho bathukku gatel iku kurke inggih. Oh lole aku gelem ngukurke tenan to Dik Patih. Tulung bathukku gatel. Mangkukur dhewe. Piye orang gleleng? Iki bukti bahwa cinta kita sudah menyatu. Katresnane awake dhewe iki wis dadi siji. Tresna sudah menjadi satu, tidak mungkin untuk dipisahkan lagi. Mula sampeyan rasa maksa kali aku nek nganti aku engko nesu, nganti aku engko muring krewekan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, apa kowe ora wedi? Apa kowe ora miris? Yen aku nggawa para sata Kurawa. Mula kowe pasrah bongkokan karo aku, Bagong. Nak bonto tamak krincung sikilmu. Oh, endah-endah kowe ming wong mlarat. Kowe iki ming batur. Kowe gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki ming kere. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol kaya wulan muta ngitung lintang. Tange kelakone jebak wurunge. Sing dadi nyatane Dewi Banowati tresna karo aku, mesti tok gawe. Mesti tok gunake daya kemanden. Ilmu guna kasantikan supaya Dewi Banowati katut karo kowe. Ora-orane Dewi Banowati tresna karo kowe lahir batin. Iki mergo saka pangguna-guna munggonmu bakal meret karo Dewi Banowati. Aku ora nrimake. Kowe mung wong kere karo nggaup karo prameswari ora bakal lakon. Kowe mung wong gedibal karo ndaup karo prameswari ora lakon. Wah, jan omongane nganti kaya kaset sembadani bisu kowe mandi ucape Bagong. Gegede bale citu kapok kowe wong karo wani karo wong lagi ketrima ngene iku sak ciptane dadi sak sediane ana boleh kota betutu putar kelip penjara menjelang menjang ayo wajahnya menjang ayo ada menjelang Tobat, Kang Mas menika ginakaken menapa lho kok iso kadhi kaya ngono? Nggih, apik to? Wis ben mengke wae wis ben omong dhewe-dhewe. Oke. Tobat pinter banget. Ih. Nang jiwit iki ora nggon cangkem. Seneng wis ana swara angin, swara ombak, swara roda. Lan sapiturute Mbah Tobat kaya ngorok kaya sekaten. Anggape cangkemku alun-alun kok piye? Njero sapenake dhewe. Iki ora mung tekan semene. Iki mesti akeh sing do tekan kene aja kuwatir. Tenan, ning aja kuwatir. Selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banowati. Katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He, sapa sing terus taman negara? Kosek. Lah iki Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan nang Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki lho. Kowe ora edan lho. Kowe ora edan. Umpama Baladewa isih durung muntap
Mumpung Baratara durung nesu. Ayo bali. Bali ning wis mampu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger negara Ngastina. Yen kowe ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas tobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis makan dawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Nggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tau mbak ya cah gleleng. Gaweane bojo ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati nggih Bang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngono rek pasuruhan Kyai Prabu Duryudana ora bakal lawas sithik. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentul karo kowe. Mas, aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ya. Ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak apake? Bisu. Kowe gelem po? Ana berarti kok. Bejah. Cici pitu. Modal. Nah, muni cici pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banawati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso nguncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gretel nenggala jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lepah kowe. Aduh, mati aku. Aduh. Waduh mati aku iki. Iki dayane kowe. Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mboyo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banawati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banawati wis tresna karo aku, ora bakal iso diugre-ugre. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih ning Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sih ya, aku tak genduren sih. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ah sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya Bagong, please, Bagong. Bagong, piye? Aja lunga. Aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora, wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Waduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ning sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ra seneng ya wis aku nek nganti ngantemi kowe.
nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wah, lantar. Wah, edan. Wah, kowe iki panjenengan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Terusno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya. Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi kowe ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi. Aku harus siram aku. Aku harus siram kosokan terus kok Dewi Banowati tak kon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banowati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tahu. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget aku. Yo, kowe aja pamer. Kowe aja nglereng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Kula dinggo jimat paripe ndayana ning Ngasantosan. Menika kula pun dinggo jimat paripe ndayana ning Ngasantosan kok ora Bu. Yayi. Sasampunipun ingkang Raka sowan tuwin para kadang sampun kepareng Brama dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawati. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Wonten menapa dene Paduka Yai Prabu Amiji dhateng sowanipun ingkang Raka Indrawata. Menawi kepareng kawedhane ingkang kathah tumunten kababarna Yai Samyaji Koko Prabu estining manah krana sampun sawetawis lama kula mboten panggihan ngran Paduka Kanjeng Koko Prabu ananging batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya saged panggihan ngran Paduka Kanjeng Koko Prabu dene sasampunipun kepareng rawuh wonten Projeng Amarta babar pisan kula badhe nyara widhekaken dhateng lampahan ingkang sampun kula lampahi. Lampahan menapa Yai? Watara pinten dinten ingkang kepengker mboten kula etang. Krana tumrap ingkang rayi Ngamarta lelampahan menika estunipun badhe kula supekaken. Nanging nyatanipun malah tansah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi. Anggen kula lampah pasumpenan. Mundhen ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten ngembet dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa miwah garwa putra. Namung katon inggih menika Panakawaning Ngamarta, inggih menika pun Bagong Koko Prabu kados gumuya latah-latah sarta anite baita lelayaran wonten ing satengahing benawi. Dumadakan boten ngertosangkan paranipun. Teka wonten toya ingkang anyapu dhateng lampahing Palwa wekasan Bagong kendhang kapracondhang kuntal kaprapal. Sedaya para kadang Kakang Semar Nalagaring menapa dene Petra malah sajaipun boten mailu dhateng kawontenanipun Bagong menika kala wau. Estunipun boten badhe kula manah nanging gandeng saya dangu musik wonten saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu pasumpenan ingkang mekaten menika kala wau werdinipun menapa kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu Amedarna dhateng ing raying Puntadewa Koko Prabu Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiran ing asta dereng ngantos paribasa sami mbal wacana
nalika semanten kasaru pelajari punata Mandura Prabu Baladewa ingkang minggah wonten ing Gatra negari Ngamarta karya kagiat kang sami mulat mangonom bletek-bletek pangudas maraning nata ing Mandura Yayi Darmaji sampun kejot penggalih kula ingkang sowan. Baladewa Narpati duwe nares swara kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon Cinawi Koko Prabu Mandura mlajar kados lare alit minggah madyaning Datraya karya kagiat kadang-kadang paduka para Pandhawa wonten menapa? Koko Prabu wonten menapa? Baladewa kakang kowe ning apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun Ngaraka tadah wadana. Ngantos suping tata krama kiranging Subasita anggen kula abyantung ngarsa paduka Yayi Samiyaji. Karana lampahan ingkang lampah wonten negari Ngastina. Negari Ngastina wonten lampahan menapa Koko Prabu? Kepareng ambabarana ingkang sejati dating ingkang rayi Ngamarta mugi dados ing kawuningan kados menapa kagiyating manah kula nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan wonten negari Ngastina ngrembak perkawis penggalipun Yayi Prabu Duryudana ingkang sajaipun nembe boten tentrem kedadak sowanipun abdi taman negari Ngastina munjo atur kersanipun Yayi Prabu Duryudana bilih wonten satunggiling priya ingkang wonten anggebang dhateng prameswaring Ngastina inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Sareng nalika ingkang Raka tilik utawi nitipriksa dhateng taman negari Ngastina. Kados menapa kagiyating manah kula. Sareng kula pinanggih kaliyan tiyang jaler ing mapan wonten ing taman. Mboten sanes kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang wonten anggebang Yayi Ratu Banowati. Kudara, Janaka klepat tanpa pamit. Wah, ngerti sing dibeda. Ya Wibanowati tanpa taliwara. Koko Prabu, nggih. Menapa Koko Prabu sampun prisa piyambak, sampun ngantos paduka Kanjeng Koko Prabu menika wadul dhateng Yayi Prabu Darmaji namung pawarta nang nyatanipun boten kababar dados kasunyatan Kresna. Kowe aja micake wong tuwa. Aku adu arep dhewe karo Bagong. Malah sajake Bagong mentas meguru anyar. Dheweke digdaya sekti kalintang jayaning perang. Lagi wae arep tak wenehi pengajaran. Arep tak bondo tane tak krincung sikile. Bagong nyedake aku lempo. Aku ya lempo tenan. Lho. Lah kok kados mekaten kegiatanipun Bagong. Lho, nyatane ngono. Nang ngaten kok Prabu. Lelarana kula nyuwun pamit kula badhe nitik dhateng Bagong menika kados pundi kawontenanipun. Namung kepareng ngono kula badhe idi palilah mbujung dhateng Mun Arjuna. Mangke mindhak Janaka menika tumindak ingkang kirang prayogi. Inggih menawi Bagong saestu nanging menawi nuwun sewu menika wau saes Bagong lak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
tresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kanggo mitir kanggo mitiraning asta aning asta Arjuna kula wonten paring adhawu aku ngerti kaya apa to kagol penggaling siadi bareng midhanget sabdaning Koko Prabu Mandura yen to ana kawanmu Bagong nganggebang lawan Nyai Ratu Banowati nanging kosek to nalaren petungen gelar lan gulungen aja nganti tuna tembe mburine liripun kados pundi to paduka Kanjeng Koko Prabu mboten pitados kaliyan pangendikanipun Koko Prabu Baladewa lho aku percaya nanging apa ora luwih prayoga lamun apa ing bakal katindakake mau nganggo petung sing ganep nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung kuwi luwih prayoga contone ngene ya to yen pancen Bagong iki mau pancen nyolong kelawan Nyai Ratu Banowati utawa tumindak sing ora prayoga kelawan garwa Ngastina nanging yen to ora Arjuna ora jeneng aku ngias kelawan Koko Prabu Mandura sarta aku ora percaya marang Koko Prabu Mandura kuwi ora nanging ana tetembungan kedung jero iso dijajake nang atine menungsa sapa sing ngerti ora jeneng aku kuwi duwe panyakla bawa sing elek lan Koko Prabu Mandura ora nanging Koko Prabu Mandura kuwi tansah cecaketan lan para sata Kurawa jerebet panjenengane kuwi minangka pengayoming para sata Kurawa utawa pengayom negara Ngastina yen nganti kowe engko mung dibenthik-benthik karo para Panakawan Lamalah kowe dhewe sing tuna to. Nggih, kasinggihan mekaten. Mula kena kowe nitik ning Karang Kadempel. Titiken. Yat sanghyang ning para Panakawan wae. Semare koden prayatna semore res. Koden prayitna semore resiko balik titiyani gandayani tresanya purnama sasi le ngombange ora nganggo aturan mer aku ndemong lho iya aja kuwatir Semari watone lekop ora ngambah telu barang ngambah telu bingung kok bingung anggere salah titenono medun tak kampleng iwonongen wah wis arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Tru nekula karo nekuli iya wis kuwatir ora obo sasake lho Mar ora ngerti-ngerti mangu apa sih manyu ora tratapan aku wis tuku iki wong cah pinter kok paketan bae lho iki Mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala bekti kula ndara nala garing tak tampa bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa kok nala garing kabeh ayo sing ketok aku ayo ora-orane madake bekti kula ndara Bagong tak tampa enten apa rawuh kok masuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara
Wih, ngandel ora. Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora we. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora. Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora tanda-tanda iki. Lah aku sedih iki, Tru. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omong nek aku ora ndedhe. Ndara Janaka ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asil ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa to apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, Terus Bapak, darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. enggak ngestaken dan mikunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Bagong. Nun, Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kalian ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara Sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal ya mung gara-gara niki. Bagong. Nun, Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing marai aku sedih. Ora gongku kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho kowe. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi. Lah kok wani kowe nggibang karo Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang karo Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah ming kari kompor tok. Nggibang karo Banowati niku terus paitan napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru Gong kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik aja bahas aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun, mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, ajajake ning warung. Wo, Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sak penake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosenane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sak penake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk
Mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Ono kawan malah mlayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang kurang tata Bagong. Ngasta tespen ngono kae mesti wong ki pateni tenan wis ora iso dindakake tenan Cipate Ndara Janaka panjang kaya ngono wis jan ngrekoso uripku iki aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Mumpung ana tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplah-kimplah kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka Sengara gelem nyemplung telaga. Aku nyemplung telaga iki wae. Nengah rak Sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage Kliwon. Paing Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecang men ora ngerti. Bedang ki ora nganti kelelep ngono ning sikile mancal-mancal nggi ngono ki jenenge bedang. Aku ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis beres wis tetep kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangane kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aku ra wis matur karo Si Adito, aku wis kandha karo Sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel,